Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Niken. Nguyah. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku Niken sawan seneng lho, Niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok iso. Wah disawang. Lah kuwi rai tenan yen iki rai lok. Oh bener. Mbok mesem to Mbak. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku gedhek kekrek. Ngandel. Apa to Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno. Ora Niken ki halus kok. wah lumayan. Ya iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya Mama. Niken ki Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Pak Nardi, muga terhibur, muga berkah, muga manggih Karhayon lan Jiwono Basuki. Amin. Kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Eleh Niken ngono ki ya wis meseme ra penak Uncek enggak. Tita. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kancane ono Mas Ucek iki. Lah, no, ora gelem. Biasane gelem. Olelel, olelo. Kuwi kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Loh, joget kono aku. Dodlang aran salib tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Wuk, Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencane jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum Basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga saling ngoten. melengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak.
Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wike sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megang kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya ardi rayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya ning Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi ditekke selo-selaning selo, ngene Nggih. selo ditokne. Ngono. ditokne. Ditokne lek Yen wis wis selo. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumasaku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu ki. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lho kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos ning Enten mriku wau. Nggih. Wong ade nrudus kaya. Sing Ade aku rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Ki Narya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampean rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Heeh. Gandengan apa to, Wah, Pak? lah treke pirang-pirang Pak Nardi ki. Wah, rumasak. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki Tok ganjel. oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu alah. wonge piye wis kek. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking UD Jaya Mulya. Leres Lho, menika, tulisane ki lho, nggih. UD Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat to kowe mau. Kuwi lho UD Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. UD Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger Dolan nguyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Ke terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Mm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su Su
Mau ora ngomong sik to, Pak. Banyak nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong mancing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho Uncek Sanusa iki saka Sanusi. Apa? Sanusi kuwi. Sanusa. Wonge iso, ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa mancing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan, Pak. Amor yoga. Ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi Uncek ndi yogane. Amor Amor sing Sindet. ngendang. Bingung bedakne ndi Uncek ndi Kendange. Endi sing ngendang kaya. Oh, endi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda, bingung bedake iki. Endi uceke endi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Endi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, Demulung. ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. contone wayangan terus. Awake dhewe dalu niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Sing terakhir Di di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya Mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta bagus. Nggih, Pundi Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pade Semoyo. Gareng. Semarang. Pade Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Wah. Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah cara ngene iki. Rada cilik ngono. Bu yo wis padha teleke lho. Ora cetha. Dalu rada mati Nggih. ta bagus kowe aja Niki. mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Narti gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan, tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Narti tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanje. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup.
wong kaya sampean iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh Dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Adik. Apa iki? Adik. Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayunipun. Lha kowe dican ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None, neno, none ya. Iya, Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Bener. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong. Kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Kang dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan iki aja ndingklu to Le, ndanget to lah. Ndingklu piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngeten lho. Oh, lah kuwi ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris. Nggih. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Empun. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Bu tidur. Saged santai mawon lho. Iki wong loro nek ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjlok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi Bawane ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentol, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action
Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji-siji Sik ngono kok lho. sampean Mas. urung didekne, sampean dekne kan Oh, Mas. sampean Tekno dekne ta sayang. kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Hmm? Walik. Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gede lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Aku Aku malah merinding aku malah. ora apa. Lah kok malah dinyanek-nyaneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti ngono lho. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipit-pitke ya. ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno mau. Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Kalau sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu to the point. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gede ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gede ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Ya terus? Bayo. Piye? piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Ma- Boy? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karepe. Mek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta aran- carane amrih temune ra roh ta kowe? Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing dicoki laler ki sandal rumah samu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ha terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betong anu pedus. Hehehe. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo gitu. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki lho. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Palesen lek sampean lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, palesen. Ngene wani. Ndang, palesen. Ngene wani. Ndang, palesen ayo. Anu Ndang palesen ayo. Ndang palesen lek wani. Aku- Ndang palesen lek wani. aku Ndang palesen lek wani. Sik Mbak, Ndang palesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi
Kowe kurang akal lho, Cah. Lah kale pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen ngoten meleh nggih? Agak Jadi kadung tangane kobong jenengan. ya. Ya, Anggen Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu krana, tak kira madu krana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Roma nih sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Oh, tuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Ngono dadi. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge rai lok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek Mbayang mesem lek ku lho. Lek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang, Bangga. Ganti madhep rene. Mbok lagi Koset, sedilut ya wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Sawi. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Ya sik. aku lek piye lek aku lek selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kuro Heeh. angger tresna kumbo topo Cek. Gah aku, kowe ki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh Karanganyar to? Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe iki? Pripun to iki? Lah bener. Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pendek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku ki piye ta rumah saku. Piye to Lek iki? joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa mes? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran. Kekean Ngene. pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekeane ente kekeane. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbareng. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak-tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, blutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Oh iya Noro, kowe kan siaran apik. Rada Oh, lah, sae jenengan siaran. Eh? Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding iki ya. Dadak rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarne sing apik ya.
Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngeten ah? Nesu. Mboten masa nesu. Sabar ya wisan. Ndang tuwek lho. Para tamu, Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone, Le. para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene ya gone kedek-kedekno. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Sing laras pripun? Pengen roh contone? Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki nang kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Treyo. Anu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi ulang wedhus, ngono. Wah, bosok ya. Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho, ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Luar biasa kompak tenan Lah mboknya ditanggap. grup jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek halus ngono. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi Sampeyan sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Ugi sing warga cedhek. wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Jenggot. Yo. Cara Bali. Cakra budaya. Iki Niken rawuh. Nggih. Sampe aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? putri Kediri. Piyayine alus. Heeh, putri dadi Kediri ya. iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kiri-kilen. Lah ya, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu.
Aku Nggih, anggere leres. momen karo kowe iki mesti tak wolak-walik. Marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Pokokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Papa Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh Ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo. Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya di mana tuyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah engko. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek. mlenyok. Heeh, Melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki kan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus, 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak kene cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. ta. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Eh. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai,
dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Abonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho ngono Allah, kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabannya ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Ning beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibaratnya memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, wes. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot ya pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa-apa kabeh. ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok ya. Rumahku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung ta sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, hasil ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kalih uncek to ayah utawa papa. Walah konan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comomi ae. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok matamu.
Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niki kan kaya ngudang ponakane. Ya kangge bawa napa Cahyu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan bo- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer. Aku buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ngimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ya iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku radong aku. Lho iki apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged Oh, saged. to mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro?
Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Niken. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku kowe Niken sawan seneng lho, Niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe atine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Cewek tak foto. Wah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Fotonen kan. Hei, dari rumah saku. Kayak bingung mungkin status bingung. Ya Allah. Gusti. Ini malah kayak film Monkey King lho. seneng ya. Rumah saku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kotak rumah saku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen kayak jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Kula malah Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Napa? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah saku. Ya karo tung-tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek,
tung tung dang dang ding tung melenyek debok tung dang ding tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo Ken terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya Pak Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih Pak, nggih Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklen nang. Jebul Kang Masuko Tas ya, sekolah ya, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbuh ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu nek ra iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok jenengan. bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumuk bukaan. Topenge nek kowe bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Halo. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki
Sampeyan umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to, Le. Ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti wae HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu, dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Mas papujanku jejantang hatiku sambungku mongten cetalku ngrobet dasarmu kalauan garamanku Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine ati pirantine tanan naengkan rumpit yang Bayangno kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen panjenengan bocah telu iki Popo tenan sida hati setelan tika Upama karo niken cah telu dikanthi, kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane. Nggih. Sambung Nggih. wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu ya. aku ya. Minda poya yen tasito rip lan nandika Ya. Jaran lahir potri terus
Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Tolong. Bila Pak Komudiono. Boten supen abahmu Siti Aman saking Kulonado. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki maksudmu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki bar limbukan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapke kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine. Apa-apa kok. Ya Allah kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya.
Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Jajal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Cobi cahayu pundutanipun sing aku andalem. Soibul bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking Ude Jaya tresno tekane mati, Papa. Ude Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Mbok. Sing bener Tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Nah. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki Ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Tapi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusikan satru. Oh alah. Mergo pemusike Kulino. Payu. Heeh. Sidene ora Kulino. katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Loh, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya. Muga-muga kabeh mangke berkah. Amin Pak amin amin. Nardi Janude Joko apa Jaya Mulya Nggih. kabeh mangke berkah. Mas Unca Lancar. juga gendut niken celindri sawetara perkara Nggih. tembangan gegojekan mengko dibacoke salok nggon wanci